Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala ilaina afdala rusulih wa anzal alaina khaira kutubih. Amarana bittiba'il Qur'ani wa sunnati nabiyyih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma fashalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi amma ba'du. Khadratul kurama, para alim, para kiai, ibu nyai, sedaya takmir masjid Al Ittihad, para sesepuh lan bini sepuh, Bapak Kepala Desa, dalam setiap perangkat dan tokoh-tokoh masyarakat ingkang minulya, konco-konco remaja masjid Al-Ittihad yang saya cintai, yang saya banggakan, para bapak, para ibu, para sederek, hadirin, hadirat ingkang kula hormati rahimakumullah. Santawis kula ngajak panjenengan sedaya, monggo kita mikir, tafakur. Mikir niku penting. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah. Mikir sak jam iku luweh apik, luweh akeh ganjarane timbang ibadah sunnah 70 tahun. Awane digawe poso sunnah 70 tahun. Gak leren-leren, begini sholat tahajud 70 tahun gak leren-leren. Iku mikir sak jam. Nek mikir rong jam padha karo ibadah sunnah 140 tahun. Awane poso 140 tahun, begini tahajud 140 tahun. Nek mikire telung jam padha karo ibadah sunnah 210 tahun. Awane poso 210 tahun, bengine tahajud 210 tahun. Nah, makhluk sing angsal kewajiban mikir niku nggih namung menungso. Mergo sing diparingi akal pikiran namung menungso. Liyane menungso mboten dikongkon mikir. Kaya wedhus, sapi, kebo, kucing, gak mikir, gak popo, gak masalah. Mulane lek ana wong go sari kok urip gak gelem mikir, ya aja dadi menungso. Dadi yo heeh. Liyane menungso yo ora wajib mikir, wis janji urip ngono ae. Ngapunten nggih, kula tak matur jenengan aja tersinggung. Menungso niki asline kan termasuk kewan. Al-insanu hayawanun natiqun. Manusia adalah animal rasional. Understand? Do you know what is name of animal rasional? Animal rasional niku beras ketan lo didang, dimbel-mbel diceni abon, mari ngono dibungkus godhong gedhang. Rohmu ya badokan niku. Manusia itu binatang yang pandai. Kan kewan niku macam-macam. Ana kelompok kewan tuyur, kewan-kewan sing mabur. Contohnya manuk, kupu, kinjeng, lawa, laron, nyamuk, codot. Iku tuyur. Sapa ngomong pesawatmu? Ngguyu ora kewan kok. Ana kelompok hewan dabah gegremetan, hewan-hewan sing gremet. Kaya ula, welut, coro, celurut. Ya termasuk tanganmu barangmu sok-sok gremet. Kegremetan. Ana kelompok hewan an'am, rumangkang, hewan-hewan sing mlakune mbrangkang.
Ya kaya sapi, wedhus, jaran, kebo, kucing. Mulane bapak-bapak iki nek bengi ya kadang-kadang berangkangan. Termasuk menungso jin. Niku kelompok hewan. Jadi ngapunten bapak-bapak iki asline hewan. Ibu-ibu sedaya niki asline ya kewan, ngarek cilik-cilik iki ya anakane kewan. Tukang syuting iki asline ya kewan. Kae sing putih-putih ndek kono kuwi asline kabeh ya kewan. Sing ngomong dhewe iki asline ya nggih matur nuwun. Nggih. Mulane kadang-kadang lak ono menungso sing diwadani kewan. Lah ana sih. Menungso tapi diwadani kewan. Oh, wedhus iki. Nasu iki. Keteke. Lancen menungso iki ya mengandung wedhus, ya mengandung asu, ya mengandung ketek. Mung sifate kewan sak donya ngelumpuk dadi sifate menungso. Mergo menungso iku asline kewan. Mulane kadang-kadang ya metu kewane. Sifat-sifat hewan itu kadang-kadang metu. Contoh, sapi itu sifatnya lek mangan karo mloka mlaku. Biasa sapi. Nah, wong gosari ki nek tepak metu sapine ya iso mangan karo mloka mlaku. Mangan aku paling susah lek ana acara resepsi nang prasmanan. Iku sapi kabeh. Lha nek ajarane Kanjeng Nabi mangan iki karo longgo, nek wong saiki enggak mangan iki karo mlokam laku. Iku tepak metu sapine. Ngapunten, wedhus. Iku sifate nek nguyuh karo ngadeg. Nah wong iki nek tepak metu weduse, ya mentolo nguyuh karo ngadeg. Ya aja kaget ngono ku tepak metu weduse. Nang kula sering ngertos. Sopir-sopir prauto. Pebelet kudu ngoyo gak atek ngelek banyu wis mudhun reke celana dibatek sret. Adikne dibrasotno srot. Semelantur tur. Dipepetno ban. Jarine ngiras-ngirus ngubah ban. Mario gak atek cewek iki diobat abet netok. Ngiras-ngirus mumbah ban. Engko sing wong tani yang ngono ning sawah kebelet kudu ngoyo, kate ngelek banyu, brosotno selakangan, pepetno doran. Dadi ngiras-ngirus mumbah pacul. Mario kate cewek diselentiki bujuke tik-tik. Aku kuwatir engko suwe-suwe ibu-ibu tiru. Tepak ndik pawon masak marut klopo, kebelet kudu ngoyo males ning jeding, pepetno parut. Yes. Ngiras-ngirus mumbah parut. Engko santene malah dadi santen SP. Gak spesial SP setengah pesing. Mengko tepak metu weduse padahal ngapunten, aku aja diarani jorok-jorokan. Masalah najise uyo iku gawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Akeh-akehe siksa neraka iku sangka najise uyo. Sembrono leh ngreksa kesucian sangka najise uyo. Najise uyo iku gak ana sing dimakfu. Masih titik gak dimakfu. Cece karo liyane, ibu-ibu misale jenengan sholat, ndek roko kok ana nyamuk. Lek wong Jenogoro ngarani jengklong. Nyamuk. Mari ngono kepites, tes gete, najis napa mboten? Najis napa mboten? Najis, tapi makfu di sepura. Lek najis e yo mboten, masih ortidi gak dimakfu. Mangkane hati-hati. Kadang-kadang sembrono ngelanang-ngelanang pengi-pengi kudu ngoyo nang adem ngoyo metengkring nang dukur mari ngono nek cawi sikile gathik diweso ya mek hodele tok iku sing di pipik-pipik
Niku bahaya iku, nek nyiprat-nyiprat dek sikil mari ngono kegeser kena sarung, sarunge digawe salat lho. Najis gak sah salate. Apa maneh ibu-ibu, ngapunten. Wong wedok iku Bu, lek mantun pipis, lek cawi, ngapunten nggih. Bokong kiwa tengen kudu melu di opok-opok. Kudu melu diguyang, di opok-opok. Lapo? Wong wedok iku semprotane luwe banter. Yes, ngono iku. Lha iki hukum iki Mas, hati-hati. Makane ndek kitab-kitab fikih iku dibahas khusus bab percewokan. Lho iya, wong wedok ngapunten Bu, lek mari pipis, iku lek cawi bokong kiwa tengen katut diguyang, terus dipenek madarane. Wetenge iku karo dipenek. Tujuane apa? Supaya atos resi. Ngono, dipenek. Anak wong lanang mari ngoyo iku lek cowok kongkon dehem kaping telu. Kamu dah hento dehem ambek diplirit. Nek melirit gawe jempol karo jentike tangan kiwa. Aja ditekem ya lho-lho Bandung. Kuwi kok aturane dadi diplirit. Dibleret dibleret nopo ya supaya atus resi. Kadang-kadang ya mari pipis cawi terus katokan meneh wudu, mari wudu metu teko jeding iku sik klenyer lho, ana klenyer klemet-klemet selemet-selemet klenyer iku najis perkara durung tuntas. Ho wong lanang ku lalian sampean elingno bojo sampean lek nang jeding kraca-kraca-kraca sampean elingno Pak jo lali dibleret. Menungso niku ngapunten kadang-kadang metu sewane sampean roh ayam. Ayam iku lek tepak golek pakan rukun karo koncoe runtang runtung durung oleh pakan. Mari ngono coba sampean piyuri jagung piyur petoan karo koncone. Menungso iki nek tepak metu ayame ya ngono. Waya gak ana rezeki golek gawe, golek kerjaan. Ngono kuwi iso rukun. Bareng ana piyur-piyuran, ana ndung-nduman sembako, raskin, iso petoan karo tanggane. Iku Bojonegoro akeh. Ya mak Bojonegoro kabare ketularan teko Inggris. Luwake Bu gara-gara dum-duman beras 3 kilo itu so geger biasanya sing dadi sasaran ku pamong perkara dianggap lek rumangsa awake melarat gak oleh jatah, lek sing sugih kok oleh jatah, lambe-lambe sing rusak ya mulai dokumentar. Ha iya pamong-pamong ku gak adil, padha-padha aku kere gak gablek apa-apa gak digaei. Lha iko sugih bene keluarga jadi kei nganten picek pamong-pamong ngono. Ini perkara beras 3 kilo yang micek-micek no pamong kan. Iku tepak metu ayame, metu pitike. Ngapunten. Asline menungso niku kewan. Bedane lek menungso enggak ada akal pikiran, lek kewan mboten. Nek rupa kadang-kadang yang meh padha. Ana sing meh padha. Kula nate nyontokno to sampeyan gak percaya, sampeyan gelek wong lanang sing ora patek ganteng. Saman jumput dicenol jejerno bedhe selanang sing ndok wanteng. Oh sawang kok kadoan kok kaya misanan ngono. Apa maneh jakete padha ya persis. Iki adikmu ya Cak. Adik sapa iki ngono bedhes kok. Eh rumang satu ta adikmu tak jotos pisan kon ngono. Mergo menungso diparingi akal pikiran. Mulane kula sampean iki golek ditagih karo Gusti Allah dikengken mikir. Afala taqilun. Iku Gusti Allah nagih nang kula sampean dikongkon angen-angen. Afala tazakkarun. Afala tatafakkarun. Kula sampean ditagih karo Gusti Allah
Gosari, apa muka beku tak kaya akal pikiran? Apa kok podo gak gelem mikir? Lapo kok podo gak gelem angen-angen? Mikiro, urip iku angen-angen. Makanya menungso dikai akal karo Gusti Allah. Kok ora gelem gunakno? Iku berarti podo karo gak duwe akal. Nah wong iku lek wis gak duwe akal, diarani wong gendeng. Saniki kula takon jenengan jawab. Podo-podo gendenge larang pundi wong gendeng karo sapi gendeng? Larang sapi, sapi gendeng. Ana wong duwe sapi gendeng ocul. Lah sing duwe bengok-bengok. Ngumuman. Sapiku sing gendel ocul. Uwangel tekelane buntute. Sopo sing iso nyekel ngenekno pen. Sak kampunge metu kabeh rebutan. Kepengin ngenekno sapi gendeng sing ocul. Keneh, dipek temen. Gak sapine tok, sak tampare, sak patoke, sak klintingane dipek kabeh. Mari ngono ana wong duwe paman gendeng ocul. Nah, keponakane bro-bro pengumuman. Pamanku sing gendeng ocul, uwangel cekelane buntute. Mergo buntute nang ngarep atik endek sisan. Sopo sing iso nyekel ngenekno pen sak katok-katoke? Sitok ora ana sing daftar. Masih katake katoke wanyar geris lagi tuku rego 500.000. Ora ana sing kudu ndemek. Mulane mikir iku penting. Bapak Ibu, uang apik iku mergo pikirane apik. Nah uang kok nganti elek? Iya mergo pikirane elek. Uang iku nek pikirane apik, omong sak omong apik, obah sak obah apik, sak pola tingkae ya apik. Modele apa-apa iku husnuzon mawon. Soale pikirane apik. Tapi uang iku nek pikirane elek, omong sak omong elek, obah sak obah elek. Sak pola tingkae ya elek, gawampang suuzon. Kula nate matur ten jenengan. Uang iku nek pikirane apik, atine apik, omong sak omong apik. Kata ngomong elek ku jane ya iso, cuma gak tega. Gak mentolo kate ngucapno. Wong iku nek pikirane apik ngarani wong ireng nang ireng ngono ku ya iso, tapi gak tega. Ora diarani ireng, paling-paling ya mau diarani gak pati kuning. Nek pikirane elek ngarani ireng kurang lega, gak ireng tok ta nek ku ya gosong. Pereng kesuwen ngobonge. Paling pian gawe ini di kuburan. Wong iku nek pikirane apik, ngarani wong endek nang endek ngono jane ya iso, cuma gak tega. Paling ya mau diarani gak pati dukur. Tapi nek pikirane elek, gak endek tone iku ya puret. Mbok iso ngono Bu ya. Ngarani wong lemu nang lewemu ya iso, iso, cuma gak tega. Takoni kancane, "Mbak, aku jare wong-wong lemu, apa iya to, Mbak?" Gak dek, samanku gak lemu, samanku semok. Pikirane api. Nek pikirane elek ngarani wong lemu, kurang lega. Aku lemu ya dek, gak lemu tok samanku. Yes. Gajah abuh. Gajah abuh isih dintuk tawon. Ya mbuh kok iso ngono. Ana wong lanang gak pati ganteng nang bojone sing wedok iki ayu. Ngono ku nek pikirane api, nyongkone mesti api. Pantes oleh bojo ayu ancene jeng lanang iku pinter ahli ibadah. Pantes oleh barokah bojo ayu. Ngono. Nek pikirane elek, wong lanang elek nang sing wedok ayu, mesti nyongkone yo elek. Iku ora pati ganteng kok bojone ayu temen. Ayu wong dukun iku dhek maine. Gak main dukun, gak kira gelem sing wedok duwe ngon-ngon kaya ngono ku. Nyombo kok iso ngono. Nyongko sak nyongko iki modele nek pikirane apik ya apik. Tengah wengi krungu tanggane ndek jedhe kracak-kracak. Iku nek pikirane apik subhanallah. Tanggo yamene wis wudu kate salat dalu. Bendino iso ngono. Lah aku kok gak iso tiru ngono. Nek pikirane elek ya gak ngono krungu tanggane ndek jedhe kracak-kracak. Ramas terus. Nyombo kok iso ngono. Loh, ngapunten ya. Ana wong nang mentolo elek karo tangga. Iku mergo gak gelem mikir.
mangkane elek karo tangga. Gak gelem mikir, mikir pentinge tangga. Tangga iku ya melu gotong, ya melu gowo, ya melu gotong, ya melu nyangga. Kadang-kadang tangga iku pentinge ngungkuli family. Apa maneh family sing adoh? Ana apa karo sing roh bisik sinten? Tangga kula baleni. Kadang-kadang tangga iku pentinge ngungkuli family. Ana apa-apa iku family sing adoh lho durung roh, tangga sing roh bisik. Makane ana wong nang mentole elek karo tangga, sak gelem mikir. Aku takon sampean jawab, ana omah kobongan sing nulungi dhisik sinten? Tangga, ana wong kemalingan sing nulungi dhisik sinten? Tangga, ana wong duwe gawe sing rewang sinten? Tangga, ana wong wedok mbobot tuwa arep nglairno. Lah sing lanang tepak lunga waduh. Ayo sing gaupuh marani bidan sapa? Tangga, gak melu duwe bojo lho. Segaupuh mlakune nete-nete. Bau antar ketemu wong ditakoni, katene ndi cah? Marani bidan. Nah, bojone sampean kateng lairno. Ya enggak, ya bojone tangga. Wong bojone tangga sing kateng lairno sampean kok gaupuh? Apa sampean melu urun? Dapak ngurun apa sithik garo rasane gupak kulut ora melu mangan nongkone niku tangga. Mangkane sampean nek ora butuh tangga gak apa-apa, tapi menelek mati aja njaluk pikul tanggamu kok nang gelundung dhewe nang kuburan. Kula niku diwanti-wanti kalih kiai kula, "Cuk, awakmu lek wis muleh wis boyong serawung karo masyarakat, pesenku eling-eling sing apik karo tangga. Mergo wong cirine imane kuat, iku apik hubungane karo tangga. Mengkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah." Saman lek pengen roh wong iku imane kuat apa enggak, imane apik apa enggak, gampang tontonen hubungane karo tangga. Lek hubungane karo tangga kok apik, nyanak, grapiak, nyedulur, alamat imane apik, imane mantep. Tapi nek karo tangga kok angkuh, gak gelem nyedulur, sombong, iku alamat imane tipis. Turene kiai iku lho, terutama sing perlu mbok apiki iku tanggamu sing melarat. Di samping wong melarat iku dongane mandi, nomor loro luwe entengan. Biasane aten-atenane luwe apik. Ngapunten nggih, kula mboten ngarani wong sugih iku aten-atenane elek. Ora biasae anten-antenane ku apian sing mlarat luwe entengan. Kula nate maringi conto ten jenengan. Coba lek ana wong lara iku sing nyambangi dhisik tanggane sing sugih apa sing mlarat? Halo. Sing mlarat masih gak nggawa apa-apa, sambang tilik dhisik malah ngentekno rokok. Neng gak mulai-mulai jagongan cangkruan mumpung gratis. Lho sak estu kok ibu-ibu lek duwe gawe ngono kok sing rewang ning pawon ngono kok tanggane sing sugih apa sing mlarat? Sing mlarat, sing sugih kadang yo melu moro, tapi gak rewang yo icap-icip ngono. Incep ae ngono. Ana kematian sing ribut dituk kuburan iki yo sing mlarat, temen. Mangkane aja dibedak-bedakke. Sugih karo mlarat. Ora di wong-wong ya Allah. Aku jebek ngrasakno. Nek karo wong sugih iku do wedi, hormat, takzim, nduk-nduk. Omong karo wong sugih iku basane nglamit. Masih ya wong sugih iku kelakuane elek. Tapi nek wong melarat mbok alim kaya apa ahli ibadah wis gak direken. Ngomong wis gak gelem basa. Nek acara apa kenduren ngono. Seje sing sugih gelek di rumah gelarno hambal hambali handil handil atik empu empu isek dikai hifasan ngono ya melarat gelaro terpal ngono mari gawe meme gabah lho gelar selunggu kene cak dadi lungguh karo kukur-kukur bokonge gatel kena lugote gabah ya mbok iso ngono.
Rapat lho sampean tonto, kapan sing ngomong wong soge, liyane ceklek kep rawani omong. Sing ngomong soge. Mencoba po ndek rapat kok nek sing ngomong wong melarat. Nggih entuk rong kecap e kendone kancane. Awakmu ora usah melu omong, mangan-mangan. Wong melarat iki diomongi mangan mingkem. Mangan. Mengkate usul iki tangane dijunjung usul, batek kancane. Gatek junjung tanganmu kedengkek kon kok. Mangan. Apa? Halo. Mergo gak gelem mikir, ana anak kok elek karo wong tuwa. Ya mergo gak gelem mikir. Mikir pentinge wong tuwa. Rumangsane dene ku meletek teko watu mbuh piye. Ana anak kok elek karo wong tuwa. Ketara gak gelem mikir. Kula sampeyan balak-balik nglakoni salat. Lha apa kok gak iso khusyuk? Kok gak iso khudur atine? Gak iso sambung yang Allah. Mergo kula sampeyan salat gak gelem mikir. Aku salat iki madhep sapa? Aku salat iki maca apa? Sing tak waca iki artine apa? Janji kula sampean salat kok gelem mikir. Aku salat iki madhep sapa? Aku salat iki maca apa? Sing tak waca nang jerone salat iki artine apa? Insyaallah mangke salate saged sae. Mboten kok kula sampean salate diawur. Sendi fardhul maghribi salat rakaat mustaqbil bidah. Allahu akbar. Wes. Mari ngono ya entul-entul jenjerit gobek-gobek kalek-kalek mencolot. Nah, iku salat merek antangin CRG. Wes bablas salate. Akhire karo malaikat ditulis wong gosari senam. Salat atur montul-tul jenjerit gobek-gobek kalek-kalek mencolot ngono. Mergo gak gelem mikir. Janji gelem mikir, insyaallah salate kula sampean apik. Ora nganti mblaya, Rabbi ufirli warhamni wajiburni warzuqni. Iku artine apa? Engko lak gak kober gelawat. Ngono ku yo gak sampean tok, Pak. Wedhae, masih aku yo tau ngono. Balak-balik ora terima tau. Aku tahu supaya at-tahiyyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. Ini tak khusus-khusus nada bu. Barang asyhadu an la ilaha illallah. Meripatku pluk tak ngarepku. Ini arek nom-noman sholat. Kaosan to. Lasing tinggungi kaos bonek Persebaya. Mburi gambare buta mangap. Aku yang mentolok kober mentolok ngitung untune buta pira untune ya kewaca ngono ku bonek mania padha ae anggitmu lek wis kiai mesti apik prakatak aku wis paling ora percaya ngono lek wis kiai mesti apike wis gak kadang ya oleh penampilane tok cerbane tok bawa tasbine sak kepel-kepel jauh metu klotak kelotak wiridane mantep Allah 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 ngono kok ana wong ayu liwat yo lulululul kate nanti wakeh ngono ku yo termasuk aku barang mongkane jangan mudah tertipu dengan penampilan lahir seseorang kadang zaman wong gak iso ngaji ketok serbane dawa tasbene dawa jenggote dawa kon celuk Syekh PKC persatuan katok cingkrang mbok celuk Syekh yo Syekh lor apa Syekh kidul apa Syekh kulon apa Syekh setan maca kitab kuning ra teteh kok Syekh jangan mudah terpikat karo penampilan lahir kadang wong itu yo brukut lek disawang koyo suwale wah ternyata kemiri diethek-ethek durung ditari wis ngenten-ngenten mriki omahe sing ndi wonge gak engko tak ampirane dilu mumpung aku nang kene kan guyumu gak enak mesti pikirane mesum iku mesti nah kula sampean ben dadi wong apik
dikongkon mikir apa? Nek cara urut-urutane berdasarkan kitab Naso Ihlibat, dikongkon mikir petang perkara. Nek waktune cukup ya diterangno kabeh, nek gak cukup ya separo wae. Yang separo tahun ngarep. Nomor 1 fi ni'matillah. Mikir nikmate Gusti Allah. Kula sampean iki janji gelem mikir-mikir nikmate Allah, engko iso syukur nyang Allah. Lebih syukur nyang Allah akhire seneng karo Gusti Allah. Lebih seneng nang Gusti Allah, menteng lakoni perintahe Gusti Allah. Mergo seneng karo sing merintah. Bapak Ibu jemaah rahimakumullah, nikmate Allah sing dikekno kula sampean niku kuwata. Saking katahe, umpama kula sampean kepengin ngitung, gak mungkin iso. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nek sliramu kabeh kok kepengin ngitung-ngitung nikmate Allah, gak kira iso ngitung, saking akeh. Kula gawe conto, cetik-cetik mawon. Cetak-cetak mawon. Kula juru-juru ngono kok gak kira paham. Halo, Bro. Cetak-cetak saja ya, coy. Cetak-cetak ae. Oke, coy. Ketip niku nikmat. Nah, wong gosari ku kadang-kadang gak ngerasa no, lek ketip iku nikmat. Nah, kalau sampean ki umpama gak iso ketip, ya merawasno melorok ae. Ya lek tepak ning omah gak apa-apa. Bareng ning seleb nadai dedeg nang ra iso ketip, Bang. Nah, tutup omah gak ya nyutiki. Nek ketip iku nikmat, ana guru mulang nang ra iso ketip, melorok. Nah, murid-muride ya kabur ngrumangsane makhluk planet. Ketip iku nikmat. Adek Gusti Allah garapane alus, ketip ora metu suarane. Alus. Umpama nang metu suarane. Dinggo merem kretek. Dibuka kriyet, kretek kriyet, kretek kriyet. Ya mbrebeki wong. Alus garapane Gusti Allah. Makane Bapak Ibu, ketip iku nikmat. Pantes, pantes banget. Lek kula samanku setiap sak ketipan maca alhamdulillah. Alhamdulillah. Janji ketip alhamdulillah kok saya iso ketip. Ketip maneh alhamdulillah kok ora lecek. Bicara lecek lek mun nyervisno nanti. Sampai hari ini belum ada servis ketip. Nek mau mbok ketip nang langsung jelucul terus ya apa kon. Iku lagi ketip durung mripat. Zaman iso ketip gak duwe mripat. Engko ketip ning ndi? Kalau zaman dikene mripat karo Gusti Allah. Ngapi sedengan ana cendelone. Iso mbuka nutup secara otomatis. Gak ate gawe sekakel. Lha umpama gawe sekakel, kate buka gawe sekakel. Saman tangi turu iso bingung gawe sekakel. Kate meleh. Ya nek tepak gak digawe dolenan anak sampean. Nek tepak sekakele digawe dolenan anak sampean gawe berangkangan sampean. Gawe sekakel. Otomatis kok gak ate diperintah. Begitu ana kelilit kate mlebu, gak ate dikomando, langsung pet nutup. Selamat kelilit gak iso mlebu. Otomatis. Begitu ketok ana bokong gede, plorok. Gatik ngenteni di komando otomatis neng yahmono yahme ini digahe lu gak tau seret padahal sampean nate ngoleni nate apa mereke oli sing mbok gawe heh tobuan to mesran ya Allah sekecil ini terima sak neker coba bintang yang ada di langit ketujuh tembus pandang ketok itu berapa triliun megawatt kekuatannya meripat kula sampean cuman lek kepengin ngukur iso wak gak apa-apa gelek baterai mari ngene tumpukan 100 apa pira kaya ana dok senter no munggah teko ndi sinare paling adoh yakin gak kira tembus langit. Mripate kula sampean sing kirim sak neker lintang sing di langit tapi itu setembus. Saman kok modele
lenger-lengeri ngrungokno apa ora? Oh mikir. Ya nek mikir tak takoni iki. Bengi iki asline peteng. Isok padang mergo ana lampu. Nggih napa nggih? Lampu penting napa mboten? Penting, tapi sak penting-pentinge lampu, sak tetep penting mripatmu. Lampune padang nek mripatmu burek. Kan ora gaene. Yo. Iku sik mripat dikai kuping karo Gusti Allah gratis tanpa njaluk. Cuman nanti pesen kuping. Gratisan teko Allah. Bentuke sedengan, gak terlalu kaku, gak terlalu lemes. Umpama kupinge menungso nang lemes ya. Dikai numpak sepeda motor iso wapi kaya kita siwiri-wiri-wiri-wiri-wiri. Umpama nang kewaku antek landhep. Lek turu ngentekno bantal. Ana arek cilik kate turu takon ibune, "Bu, jukono bantal. Bantale gak ono, dientekno kupinge bapakmu." Kuping. Bukan hanya itu, untuk mendengar biar aman oleh Allah, kuping kita dikasih pengaman, dikasih satpam. Namanya sersan cukil watu. Iku pengaman. Rasane pahit. Sapa ngomong tahun dilatno? Lho kok umpama legi mesti dirubung semut blok. Kok dure Pak Yai tahun dilat ya. Isek dikai erung bolongane loro madhep mengisor. Umpama madhep mendukur lek udan banjir kon. Tapi nang karo cangkemku dhewe-dhewe. Enak dikai ngidu, dikai ria, enak. Bae wedhus, bae sapi, irung karo cangkem dadi siji. Gak iso idu mangkane ya. Klomoh. Tapi gak iso idu. Klomoh nyopros. Tapi alhamdulillah sapi kok gak iso ngidu. Iso ngidu ya susah wong-wong. Entepak dipakani nang ora cocok marane bayok nang rai. Kuasane Allah ya. Mangkane irung iku ya. Ya apa ya? Etis gak kira wurung, jujur gak ana irung goroh. Jujur. Ambu gereh ya gereh temen. Irungku ambu pindang ya pindang temen. Ambu sate, sate temen. Ambu entut. Ya entut temen. Kok gak ana ya entut ambu sate ya. Tur irung iku sifatnya penasaran, penasaran. Gak trimoan. Ana wong urek-urek kuping wis karuan badhep. Ngono ku irung sing gak percaya. Oh, aja dibuang, mampir mrene dhisik. Oh, ngono. Ilat, kula sampean mikir ilat ya ora gaduh. Trimo siji ilat, tapi beraneka macam rasa, iso beda-bedakno. Pedis, asin, legi, ada ilat mung siji. Idue sampean gak tok mikir. Idu rendeng ya nyumber, ketiga ya nyumber. Kok gak tahu saat? Masya Allah. Drijine menungso ilat digengene dukure agak podo. Coba tekuken wak podo malian. Sek lho podo. Ngene gak podo, begitu itu kok sek podo. Canggih Gusti Allah. Aku sampai tahu ditakoni wong. Pak tanglet, Pak. Apa? Kenging napa tiyang estri niku bokonge kok luwih gedhe timbang tiyang jaler. Kon niku takon kok baper bokongan bareng aku. Tapi ancen takon ya tak jawab. Ngene lho ya, lapo wong wedok bokonge luwih gedhe timbang wong lanang. Iku kanggo ngimbangi nek pas bobot tuwa. Ben ora jundil. Wong wedok bobot tuwa 8 wulan 9 wulan niku, Pak. Umpama gak diimbangi karo bokong gedhe, ya njlomo kok. Ya kejungkel. Mangkane karo Allah diganduli bokong gedhe. gak percaya ya wis. Ambekan apa maneh luar biasa iku larange. Ho. Ambekan karo dhuwit penting ndi to? Ambekan karo dhuwit penting ndi? Saman milih ndi? Ambekane lancar dhuwite seret. Dhuwite lancar ambekane seret, milih ndi?
Ambaan lancar, duit lancar. Iya, lagi iki kiai dibujuki. Masya Allah, entut itu nikmat. Ngono wong gak iso ngentut, Pak, nggowo ning karang menjangan. Lebet ke ruang ICU. Kan meleding tiang itu dikop bokonge. Oleh 5 menit itu dibatek. Pinten nang ngene jenengan? Namung 10 juta. Sak entutan lho 10 juta. Lah sampean sedina suwengi ngentut ping pira? Ping 20, 200 juta. Saman gak iso ngentut rong dino. Dunyane sampean tek dibono ngentut lho kurang. Makane sing kudu ngentut iki gathik dimpel. Monggo ngentut bareng. Ngene. Mergo nikmate Allah sing dikekno kula sampean iki akeh. Mulane kula sampeanku gak oleh gremeng. Kula sampeanku gak oleh ngersula. Wong ngersula, wong gremeng iku padha karo nyalahno tatanane Gusti. Padha karo gak trimo ning aturane Gusti. Wong gremeng iku padha karo goblokno Gusti Allah. Ha wong kabeh sing ngatur Gusti Allah kok sampean gremeng, kok sampean gak trimo. Ha padha karo goblokno Gusti Allah. Nek kula sampean kita potongan gremengan. Karena udan ngono ki yo gremeng. Mbok-mbok garing kabeh diatur ngene. Ngono udan kricik-kricik-kricik yo gremeng. Udan yo gak temenan. Udan yo gak mesisan. Engko udan deweris yo gremeng. Kepleh kabeh sak jan. Nek kula sampean ning gremengan kok. Panas yo gremeng. Loncot bathuk rasane. Ngeringet kok pereh kabeh ndek awak. Wis ngono, ngancan potongan gremengan. Lho, gremeng iku dosa. Aja katek ana sing duwe pikiran, "Alah wong gremeng ayo, gak patek dosa lho. Gak patek ya apa? Ya patek kok. Patek. Gusti Allah iku gak seneng lek ana wong nang gremengan. Kok Gusti Allah, Pak, Pak. Pak. Saman duwe bojo nang gremengan. Taman duwe bojo wayu monyor-monyor mentong-mentong monyong-monyong moblong-moblong iki lha apa sih kok umek anjen nunggu sari gak tau mlebu TV kok disoting ngono ayem e tukang syuting yang ngono sisan tambah dikasih kesempatan. Diterus nopor lagi ngaji nih, Pak, Bu. Nah, makanya aku seneng ngaji mbek ibu-ibu ya berkarung ngono. Wong wedok lek diceluk kan enak, lek jawab ibu dalem. Pak, he, ngono ku. Tak antem iki ngono. Mun diceluk kiai kok, he, jere. Saman misale duwe bojo wayu tapi gremengan, seneng napa mboten? Wong wedok iki lho masih ayu nang gremengan, gak situ ayu, malah elek. Apa maneh wis elek gremengan. Iku wis taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Ya Karim. Wong lanang duwe bojo ngono kuwi wis kudu nuntun di pasar sapi ae. Tukar tambah. Ya lumayan oleh pedet cilik-cilik. Awan-awan lho njaluk blonjo ning sing lanang. Blonjoe Pak, entek kabeh lho beras bareng wayah nempur. Kene blonjoe. Sing lanang tepak gak duwe duit, wis ngomong syukurane dik pas gak ono duit, iki ono mek 20.000 ya sampean tampani, dicukup-cukupno syukurane meneh lek cacah duwe-duwe ya dikeki sing akeh. Syukurane iki sik ono 20.000. Lah wong lanang wis ngono lho, syukurane. Lah kok sing wedok melengos. Nang ambek jentik ngono. 20.000 entuk apa? 20.000 oleh apa? Mangane gak lawe enake gak gelem, rewele dituduh-tuduh tambah tuwa tambah rewel. Belanjane pancet tae. Oleh apa 20.000? Mesti sama nak mewangkel duwe bojo ngono. Ayo ngoceh terus. Entak suwek lambemu wisan. Rupamu welek, cocokmu gatelno ati. Jotos sisisan ngono. Kone serap betah menu aku nene minggat tau. Aku aja sangkingane telaten wis tak bawa ke dian.
ngomong-ngomong ini gak betah, mumpung ada yang daftar ini bisa. Coba wong wedok nang neriman. Dikai duit 20.000 dik sepurane iki mek ana 20.000. Masya Allah, Pak, matur suwun. 20.000 wis cukup. Sampeyan ijan apik tenan karo aku kok ngekei duit ya. Padahal sampeyan mbak aku gak sanak gak kadang lho, Pak. Lah sing pak lekku dhewe lho, Pak, gak tau ngekei duit aku. Lah sampeyan kok ngekei duit. Masya Allah, wong lanang nggih bojo ngono ya bunga. Ngguyu nang untune diketokno. Saking bungae ngantek gak iso mingkem kok. Mingkem diluke mbetar neh. Jo ngomong ngono, Dik. Sampe lek ngomong ngono ndrodok atiku, Dik. Ya wis lek ngono sesuk melu casak ning pasar ya, Dik. Nah, jarene gak diduwe, Cak, kok ngajak ning pasar, ngelek apa? Yo tak tukono gelang. Gelang apa, Cak? Gelang karet. Anten wong wedok apian, yo Cak, yo enak gelang karet iku, nek ilang gak susah. Nanti an gelang karet itu kan iso molor. Engko diolor diyedet noraimu. Lho sami, Pak, wong wedok yo ngono. Duwe bojo lanang ganteng gagah gedhe dhuwur, tapi nang gremengan. Yo gak seneng. Wong lanang ku lho, masih yo ganteng nang gremengan. Malah elek. Atau gak pati ganteng koyo aku. Tapi neriman. Aku neriman kok, Bu. Ngaji disangoni piro gak tau protes aku. Cuma kadang nek panitia nek tewidine kebacut. Lah wong ngapunten yo. Ganteng nang gremengan, gak sido ganteng. Mangan kari mangan wis dimasakno ngoyo-ngoyo karo wong wedok. Kari mangan nang gremeng. Wong lanang bendina pakane ngene. Kapan lemune? Padahal wonge kunting. Kunting kok njaluk lemu. Ah, ora iso masak ngomong karepe dhewe. Gremeng tapi imbah-imbah ngantek-antek telung piring. Jare sing wedok. Lah kok entek ta? Masih gak enak-enak ya tak badok. Ancen ana iki. Iki lho wong wedok gak wani, Pak. Ya neblek dodo. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura. Duwe ngon-ngon sitok ngelmen ladenan. Ane wong wedok wani ya disengap sampean. Gremeng terus. Wingi njaluk sayur asem, di sayur asem gremeng. Saiki njaluk sambal tomat, sambal tomat gremeng. Njaluk apa sih, Pak, sampean njaluk apa? Bendino mangan ngene. Lah iya nang ngomong njaluk apa? Panas-panas ngene iki ayo enak. Sambal-sambal apa karo pecel lele yang enak? Ya apa, Pak? Pecel lele. Sampeyan belanjani 20.000 iki njaluk pecel lele, enggak lelemu sing dipecel. Ngaya mergo gremeng. Coba wong lanang nrimo, disambelno kurang pedes. Gak teng gremeng pengen pedes gampang, tambahi remason. Mangkane wuih gede cilik nikmat teka Allah ayo disyukuri madlam yashkuril gani lam yashkuril kathir wong iku nek dikei nikmat titik kok gak isok syukur kek ono nikmat akeh gak mungkin isok syukur dikei sithik kok gak gelem matur suwun dikei ono akeh yo gak kira matur suwun Allahumma shalli ala Muhammad. Makane ayo sugih melarat iku panggonane ning ati. Nah ati ku padha karo ilat. Ilat iku lek waras, petuk panganan napa ayo enak wong ngancen ilate waras. Ono ilat nang lara, sak enak-enake panganan ya pahit ya kecut. Ono ilat nang melentung sepadha pentole mik. Mentuk ono sate segone anget. Iki lho Pak, sate nang segone anget nek dipangan. Wis gak sate-satean, gak sate-satean. Wis ilat ledeh. Sing krehna rono kabeh tak ngombe wae. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kurang legi pisan. Bacot monggo sari.
Uang itu naik. Atine waras, bener oleh pitu duwe Allah. Ngalami urip model ya apa ae lo tepak. Mergo atine bener, atine waras. Tapi lek atine lara, penyakiten, rusak. Wong ngalami urip model ya apa mesti yo gremeng. Wong iku nek atine tepak, masyaallah. Dadi wong sugih. Alhamdulillah, taubat bae. Titipan rezeki akeh, dadi iso haji, iso umroh, iso wakaf, iso zakat, iso nyantuni fakir miskin, yatim piatu. Kok ditakdir melarat, alhamdulillah. Amanate donya gak pati akeh-akeh. Sok ning akhirat hisabe cepet. Ning donya alhamdulillah melarat. Nek ana tarikan apa-apa diliwati. Apane sing ate ditarik, wong kucing rembes ora duwe kok. Wis tau apa kabeh? Sugih yo alhamdulillah, melarat to yo tetep alhamdulillah. Mas yo ngucape gak padha. Lah wong sugih apa-apa duwe, alhamdulillah yang mantep. Alhamdulillah. Ancen apa-apa duwe. Nek wong melarat tuh biasae alhamdulillah rada dawa. Alhamdulillah. Lek mari diimbuhi. Tawa pak kabeh, temen ya. Dadi wong dukur, alhamdulillah. Lek nontok apa-apa gak kelinglingan. Lek meme-meme gak ada ance-ance. Dadi wong wedok kok ndek, alhamdulillah. Lek umbah-umbah ngepel gak ada ndodok. Wong lanang ndek, alhamdulillah. Lek dijak gotong omah gak pati pegel. Wong ndek gotong omah bondo brok-brok tok. Gayane ngekeki komando, aba-aba. Ayu, ayu, ayu. Untuk unggun ya, hup, hup, hup. Ngeram meruntus balas. Meruntus kondi wong kundai orato. Ya gaya ini tak intik, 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 intik. Ngesarapannya berdoai. Ngguya, ngguyu. Hesen dukur. Kabotan meripati nganti pendeli, pendeli, pendeli. Ngonunggu sing dek isok nyawang sing dukur. Ayo bongkoh kan saya ini. Tau apa kabel? Pun tak, gane ten ati. Urusan donya itu, sing penting nrimo. Wong sing soge, iku wong sing nrimo. Tak baleni. Wong sing soge, iku sejatine wong sing nrimo. Paham? Halo. Nek urusan donya ku sawang sinawang. Wis ana cetake dhewe-dhewe nah nungsamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya ma'isyah pengopo jiwa wis bindum karo Allah wis ana jatahe dhewe-dhewe pokoke sugih mlarat iku cetakan padha karo pawakane awak wong iku ana sing pawakan lemu ana sing pawakan kuru wong iku nek ancen pawakan lemu makane gak pati akeh ya lemu nek pancen pawakan kuru mbok sedina mangan ping 7 yen jegrek. Rizki yang ngono, padha karo ukurane kopiah barang lho, Pak. Ana wong kopiahe ukuran nomor 7, ana sing nomor 10. Sing kopiah nomor 7, sedengane ya dinggoni nomor 7 iku. Mulane karo Allah dikeki rezeki ukuran nomor 7. Kopiah nomor 7 le dinggoni nomor 10. Ayo nyebeli sempak. Rizki ngono iku, wis padha karo ukurane BH barang. Wong wedok ya ana sing BH-ne ukuran nomor 36, ana sing nomor 42. Sing 36 sedengane yo nganggo 36 iku lho sing ukuran 42 yo nganggo 42 iku. Tapi ya ukuran nomor 36 mestine lah dinggone sing nomor 42 yo kewer-kewer. Wong iku nek cekakan melarat dikeki donya akeh, keberan donya malah gak iso manfaatno. Gusti Allah adil kok. Sugih melarat, wong iku nek cekakan sugih, nyambut gawe gak pati ngoyo sugih, nyambut gawe santai iso pas pas pas. Ana cetakan melarat, mau gawe ngoyo nganti gegere bengkong yo melarat. Padha karo ilat, padha karo kuping. Ilat yo ana ilat sugih, ana ilat melarat. Ilat sugih, iwak apa-apa enak, iwak sapi enak, iwak wedhus enak, iwak ayam enak, ganteng urang cumi-cumi leko. Ilat sugih. Ilat melarat, iwak pitik balik, iwak sapi alergi, iwak wedhus serang ngabus. Bandeng sirahe teng-teng urang meriang cumi-cumi nyanyi-nyanyi. Nyenengane yo ndas pindang.
tempe dibakar. Semono-mono iku. Dikai anggur sing sak kilo rego 40.000 karep. Panganan opo sepoh kabeh. Ngene kok sik larange 40.000. Gak doyan, senengane yo juwet. Contoman keres. Ilat melarat. Buah pir yo mo tapi nek ngerokok didondong yo tak 2 kilo. Ilat melarat. Ono, oh ya tunggale kupinge ibu-ibu ana kuping sugih ana kuping melarat. Kuping sugih kuwi dinggone giwang apa cocok, dinggone perunggu cocok, dinggone perak apik, dinggone emas pantes, dinggone inten malah jos nek mlakune ambek gobek-gobek. Kuping sugih, kuping melarat, dinggone perunggu abuh. Dinggone perak bededeg. Dinggone emas ledeh. Dinggone inten malah nyenyek. Menceket tak jodone tin mau disloboki sada. Pintuke gotok ngene lebokno kene menter. Kuping melarat. Ngono to wong iku ditumana mobil anyar deris. Inyis sing biasa ngono gak tawat. Mabuk mau unek-unek kudu mutah. Ngono ku ditumpakno truk ya sewehat. Nah iku jenenge wong sing katutan balung kere. Ya sepurane kadang-kadang wong ya soge, cuma cetakane lho tiba cetakan balung kere. Ini tunggal yang ngono iku. Mulane urusan donya ku sawang sinawang pun sering kula atur. Ge sampean nulung nyawang kula paling ngarani enak. Enak Pak Anwar isih enom wis dadi kiai, wis mari haji, rono-rono diundang ngaji, mulai-mulai oleh berkah. Bojone seneng enak, berasa awet atau masak. Nggih oleh berkat nggo sik digawe amplopan. Niku lek panitiane uga lali. Tahu panitia lali kok. Ya muga-muga ning kene kok gak lali. Lali yo kebajut wong niki yo karo ngelingno kok. Jare sampean. Tapi lek jare aku gak enak wong kaya aku ngene. Gak enak. Ngapunten nggih. Kaya kula ngeten iki ngaji kakean guyon. Yo tilokno wong. Iku kiai apa dagelan. Oleh gak ana guyone. Sing dicak ngaji dadi weden kabeh. Mesti jeglak, jeglak sentak, senduk, ngorok luyur, luyur entek. Ono sing alasane anake dijiwit ben nangis. Aku nak aku mulai sik yu anakku nangis. Engko ngaji suwi, ya dilokno wong. Apa ngaji mekohno wong. Kamari-mari, ngaji dilu, panitia yang moreng-moreng. Ya undang ngaji ado-ado, ngaji dilu kak temen kaya pitik nelek, tret tinggal mulai. Gak enak, susah, serba salah. Halo. Kula ngaji yo. Nek mek iso ngomong tok gak iso nglakoni. Kebura maqta na indallahi antakulu ma la tafalun. Laknate gedhe wong sing iso ngomong tok gak iso nglakoni. Sual bedah kecantol katil, ora gelem ndondomi. Kakean kocah, kakean dalil ora gelem nglakoni. Ilal aiko bi yusra. Engko aku ngaji nasihati tiyang sak menten katahe lho sing kula sampekno kliru sing kula sampekno salah terus dilakoni diamalno berarti kula lak nyasarno tiyang kata. Mosok sak pira dosa sing kula tanggung. Abot resikone donya akhirat wong kaya kula. Mangkane bayarane larang ya pantes, Pak. Resikone donya akhirat. Aku ngarani enak sampean, sampean ngaji isok karo metengkran, isok karo rokokan, isok karo longgo, isok karo ngemii. Nah aku ning kene karo rokokan, iki bentongi wong kok. Wong kutha lho nyawang wong desa enak, jarene wong kutha enak wong desa iku. Apa-apa duwe dhewe, pari, beras duwe dhewe, sayur-sayuran duwe dhewe, apa-apa gathek tuku. Ngene iki wong kutha, sembarang tuku ada sembarang larang. Jadi sing desa enak apane yo bener apa wae dhewe tapi apa mbayari wong mulai traktor tandur garam kuwabe mbayari wong lah pupuk obat-obatan regane larange duduk-duduk engko panen murah sak ketepakan puso tindakne wereng tindakne tikus gak enak dari wong desa enakan pedagang iri liyane nyawang pedagang pedagang iku enak barange wake sak pirang-pirang cekelane duit dari pedagang enak apa barang sak meneh kae gak melu duwe iki barange Cina iki nikulaan gak ketepaan yo kedunan rego bangkrut. Pedagang iri liyane enak pegawai negeri enak.
awak resik diajeni wong anggere tanggal 6 mesti nampa bayaran. Dari pegawai negeri enak opo? Tanggal 6 bayaran, tapi kadang-kadang mayit mari bayaran ae Jerman, duit dijejer ora uman. Tanggal 6 bayaran, tanggal 20 totalan, sing arisan, sing nyaur utang macam-macam. Pegawai negeri iso iri-liyane, enak tukang cukur iku enak. Wis oleh duit iso ngongkei sirahe wong. Masih sirahe sapa diongkak-ongkek yang nurut. Dari tukang cukur, enak opo? Bayaran titi iso ku ndemek sirah tok, gak ketepaan kesilet gocer wonge muring-muring. Podho-podho bayaran titi iso ku ndemek sirah. Isih enak tukang pijet. Masalah duit iso mek-mek awake wong nganti rata sak kujur sing dekok, sing geneng, sing ledok, sing mentol mek-mek kabeh. Ngene iki tukang pijet cek rumoso gak enak, enak opo? Bayaran titi iso ku grayang-grayang tok karo apa-apane. Seenakan dukun bayi karo bidan niku rebek kakak sing model-model ngono. Memang kene wong sing paling enak uripe iku wong sing nrimo ing pandum tur pinter nyukuri nikmate Gusti. Nah, wis, lah nyukuri nikmate ku ya apa? Tasik sabar. Tasik sabar. Iku sik siji sing tak terangno, lagek fi nikmatillah. Carane nyukuri nikmat, ya tontok-tontok nikmate. Kulo sampean dikeki nikmat ora karuan karo Gusti Allah iki mestine kudu isi nang gak iso bales. Ya opo carane bales? Isi nang Allah ditebus nganggo ibadah. Kulo sampean arep-arep syafaati Rasulullah, bahkan andaikan bukan karena Rasulullah kita tidak tercipta. Laulaka laulaka ya Muhammad ma khalaqatul aflak. Andaikan bukan karena engkau wahai Muhammad, semesta ini tidak aku bikin. Menungso ya rata gawe. Kita harus malu sama Rasulullah. Lah, malu sama Rasulullah ditebus nganggo mahabbah. Cinta ke Rasulullah, ittiba datang Rasulullah, sering donga selawat datang Rasulullah. Isin nang wong tuwa sing ngukir jiwa raga, sing lairno, sing rumat, sing gedhekno, sing biayai urip. Carane nebus birrul birrul walidain, izin karo guru. Kalau sama oleh ilmu yang mergo kangelane guru, iku carane nebus nek nang guru kudu ta'ziman wa takriman. Ibu-ibu, izin karo bojo. Saman kudu setia yang bojo. Meli ngono bu rekosoe wong lanang nyambut gawe. Tuh. Nyambut gawe mbelani sampean. Makane wong wedok lek ning omah mung gari nrimo duwite tok. Aja mung pinter ngijir duwite tok. Mbak no terima 50.000, 100.000 usung di hatimu betapa 50.000, 100.000 itu produk dari derita suamimu ketika bekerja. Ngono ngomong wedok iso Masya Allah matur suwun pak, matur suwun 100.000 ya wis wis cukup aku matur suwun, piro-piro lah aku matur suwun, sing penting sampean murih selamat, roh warasku, roh warasnya anak-anak, nanti akan tumbuh rasa sayang di hatimu. Bojo sampean tahu pak, mbok kei duit yang muni matur suwun. Blas. Wong wedok ora tau mbayangke, ora tau mbayangno lek 100.000 ki oleh wong lanang nyambut gawe ning segara nganti gegere bengkong gilap nek digawe ngilonan. Sing diitung jumlahe tok tapi ternyata hatimu kosong dari menghadirkan derita orang lain. Ngono lho Bu, dieling-eling iki polahe wong lanang ra karuan, rekosoe wong lanang ra karuan belani aku. Engko akan tumbuh rasa sayang di hatimu. Wong lanang turu, disawang, perhatikan mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Nek perlu karo di senter. Ya Allah, Pak, Pak. Biyen sampean sik enom nganten anyar karo aku ketok gagah. Saiki kok malah kaya ulut dumung ngene, Pak. Ngene aku kok mentolo mangan koyomu, Pak, Pak. Engko sampean nek malah sayang karo bojo. Masih sampean yang ngono, Pak. Sampean ketok anak sehat-sehat semrondo telu apa papat hatimu kudu muni betapa anak-anakku itu hasil produk dari kandungan istriku rekasane sangang wulan punjul mendeh-mendeh abote ra karuan dan itu akibat dari pola petingkranganmu nek bengi iku terus sampean gak pedicilan ngono iku bojomu ra kira ngono mabut iku sangang wulan punjul sampean ya rumangsa ora tau melok genteni.
ora tau gelem genteni. Wis abot malah bahane sik diimbui wae. Ngono. Lah nek nyukuri nikmat rupa bondo donya sing loman sedekahe, infake, jariyae, understand? Mana kosomalin min sedekatin bal yazad bal yazad bal yazad. Ndak akan berkurang harta benda disedekahkan, dijariahkan. Malah akan bertambah, malah akan bertambah, malah akan bertambah. Maka rumuse wong sedekah iku gambarane padha karo mbuwak cacing gawe golek iwak. Ilang cacing siji oleh iwak 10. Nggih napa nggih? Mene gak gelem sedekah ngingu kotoran. Mergo donya kula sampean, donya sing dititipno kula sampean niku ana kotorane. Lah resike ya apa? Wenehno fakir miskin. Wong lek gelem sedekah, iki sik dirungokno apa ora iki? Koyoke kalong tapi sejatine tambah. Dua ayam 10 dilong siji sedekahno tangga kari pira? 9 salah. Tambah akeh. Koyoke kari 9 padahal tambah akeh. Lah wong 9 iku akhire mendok-mendok-mendok-mendok. Angkrem-angkrem-angkrem-angkrem, netes-netes-netes, mana-mana-mana. Engko anake yo ngendok-ngendok-ngendok-ngendok. Eh, rabenan-rabenan-rabenan. Rabenan sik kok morong-morong kendok. Mari rabenan ngendok-ngendok-ngendok-ngendok, angkrem-angkrem-angkrem-angkrem, netes-netes-netes, mana-mana-mana. Engko anake yo ngono neh, rabenan-rabenan-rabenan, ngendok-ngendok-ngendok, angkrem-angkrem-angkrem, netes-netes-netes, mana-mana-mana. Anake yo ngono neh, rabenan-rabenan-rabenan, ngendok-ngendok-ngendok, angkrem-angkrem-angkrem, netes-netes-netes, mana-mana-mana. Anake yo ngono meneh. Koyoke kari 9 tapi sejatine dadi akeh. Lah nek wong gak gelem sedekah, duwe pitik 10, ayam 10, gak dilong utuh, tapi tambah garangan siji. Kari piro ayame? Lunas. Ayam 10 ditambah garangan siji. Uang ini janji gelem loman, selamat selamat. Bukan kapan-kapan kalau terang ini masalah niku. Lah terus nyukuri nikmati ane rupa sedekah. Ibadah. Dike nikmat kesehatan, nebuse nganggo ibadah. Ayo ibadah dilakoni saisoe. Kulo sampean dikon salat, salat dilakoni saisoe. Mas yo gak kusuk, gak popo, sing penting salat. Ngaji karo aku endeng-endeng ae. Kulo nanti ditangleti Pak, Pak Yai, kulo salat mboten saged kusuk terus pundi Pak Yai? Gak popo, apik terusno. Sing sregep sing temen, gak kusuk ya wis. Timbangane ana wong iso kusuk tapi ra gelem salat. Ya aku endeng-endeng ana. Pokok temen, pokok sregep. Engko lek gelem temen, gelem sregep, khusuke kato. Mergo khusuk niku angel. Iso mlebu swarga to ora? Iso, Gusti Allah Rahman Rahim, Gusti Allah Mulas Asih. Pokok temen, pokok sregep. Mas yo gak khusuk. Gambarane ngene lho, kula gambarno. Gak khusuk tapi sregep, tapi temen lebih dicintai Allah daripada iso khusuk tapi arang-arang, bolosan. Padha karo arek sekolah. Mas yo gak pinter, gak tau juara, gak tau ranking, bodoh, tapi sregep nang sekolahe temen, gurune welas. Gurune mikir, kate dikawakno gak mentolo gurune. Arek iki jane yo goblok sekolahe. Tapi kok temen semangat mlebune. Goblok ya wis diunggahno. Gusti Allah yang ngono, nyawang salate wong go sari, salat opo ngene. Salat kok mikir guan. Mikir mau macam-macam, tapi kok gelem temen neng sregep semangat. Hei, Allah kata ngawak nong dek neraka gak mentolo. Elek-elek titik mergo salate sregep, akhirnya gue sarik kok wabeh dilebokno swarga. Iku sing salat. Engko nek gak salat masih amin nanti copot intil-intilmu ya. Gak iso mlebu swarga. Swargane kakek amu gak dikon lebon. Nah, murid sekolah pinter ranking terus tapi bolosan, mau ngokong, gak mlebuan. Ini gurune muring-muring, masih pinter lek ngene dapurane ge apa diunggahno. Kawakno ae, lek perlu dikeluarkan dari sekolah, mergo mencoreng nama baik sekolah. Ana wong iso khusyuk tapi salate arang-arang. Allah ya muring-muring, ge apa diunggahno. Swarga, ncep-ncepno ndek neraka ae. Aduh karo ngene lho Bapak. Kula sering gawe contoh, sampean duwe anak rondo beling tapi nurut nang perintahe wong tuwa. Lak luwe seneng sampean. Beling yo wis nurut. Timbangane anak sopan santun tapi gak nurut. Antuk beling diceluk. Nak, lha apa Pak? Celak-celuk, moro celuk wong tuwa. Iya ya Pak, lha apa sih?
Lah bapak tuh kono rokok. Rokok apa, Pak? Biasa ae rokok bapak apa kadek takon barang. Ndi duite, Pak? Iki lho. Jerantal budal. Masih beling budal. Ancen arek beling oleh rokok durung dikekno bapakne dilongi telu. Iki nek gak talong gak kira jupai karo bapak, dilong. Toto oma lek ngenano bapakne diuncal nang kok kadoan. Wis gak sopan blas. Bapak, tampani bapak aku kate bal-balan lho tampan ono gelodak. Tampani bapake dibuka lah kalong telu. Tapi wong tuwa seisok oleh rokok, seisok rokokan sampean. Beling tapi diperintah sek nurut. Gak pati khusyuk tapi sregep. Hati bang anak sopan tapi mokong. Le, dalam bapak rene inggi. Moro neng sampean saking sopane, gak trimo bungkuk-bungkuk saking sopane. Moro neng sampean pun berangkang. Totok ngarepe sampean wiluk khusyuk tawanduk terus kondo. Nuwun sewu bapak wonten wigatos punapa nggih kula dipun timbali. Iki dhuwit tukok rokok sak bungkus ae rokok bapak biasae. Engko mari ngono susuk gurine maning kene warung karo bapak. Akhir anake bapak pinter kene berangkat. Nuwun sewu bapak kepareng kula badhe matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kula menika wonten kalih tiyang sepuh estu mboten bapak. Dene wekdal menika kula nembe saya, bapak kula aturi monggo tumbas piyambak. Iku tuh njejek cocote to ndek anak kaya. Iku gambarane khusyuk tapi mokong. Lah, mengko khusyuk niku angel. Mulane ya Allah kula nduki ning alim masjid sak menten agenge. Suweneng kula. Ning harapan kula donga kula muga-muga masjid iki mboten lodhok. Tak niki akeh masjid-masjid klodhoken niku akeh. Masajidun kabira walakin 'anil jama'ati kharabah. Zaman akhir iku masjid mudak tok bodi gedhe. Tapi jamaah memprihatinkan. Kan pundi-pundi masjid apik-apik. Nggen kula niku pondok kula niku musolane mboten ageng ku, tapi saged damel percontohan. Ukuran namung 7x7 meter, tapi alhamdulillah saged damel percontohan. Jamaah zuhur lho. Alhamdulillah tasih saged tiyang sekawan. Nek yo mergo ketularan teko Gosari. Lho kok wis jam 12? Hah? Lah kira-kira cucuk apa ora iki engko? Iku lagi fi ni'matillah. Kula sampean ku nek gelem mikil nikmate Allah. Ngene lho, ngene lho. Akhire sok seneng ning Allah. Lho dikeki ra karo-karuan. Lek wis seneng ning Allah, gak ana kewajiban sing abot. Enteng kabeh. Mergo seneng karo sing perintah, yaiku Gusti Allah. Wong iku nek seneng, yang berat terasa ringan, yang jauh jadi dekat. Karena cinta. Ana wong lanang cinta bojo, lho sing wedok iki awake mbuh lawa ngene sepadha sumpele bom. Gelinuk-gelinuk anger anake takon, "Ibu nanti Bapak, nek kok gelundung merono ibumu." Saking lemune neng cinta ngajak di pasar sepeda motor tepak rusak ono sepeda hontel lawas onto gara-gara nom-nom GL Pro singkatannya genjot langsung protol namer go cinta ya tetep diongkel ngabut era karuan bujuni lopomu antal itu peten dengan era karuan keringat meruntuh sak jagung-jagung ngotot gulu sak jempolan sikil dalane munggah ya yang wedok saken Pak dalane munggah Pak sampean kaboten aku tak mudun sik Pak ya gatik mudun enteng gak diroso ngerti-ngerti tekan nggon ya dobolen ngono ae mergo seneng. Lebihan ini lebih ada wali wedok namanya Robi'ah Adawiyah saking cintanya yang Allah sewengi tiap malam melek sholat tahajud di sewu rakaat. Padha kali ibu-ibu mriki nggih nggih apa mangkane lewu-lewu kakean tahajud apa gak pegel sewengi sewu rakaat gak saking senenge yang Allah gak pegel kalau sama lek seneng Rasulullah diperintah apa ya karo Rasulullah gak ono sing abot, gak ono sing males termasuk malam hari ini kita tawajuh bersimpuh di majelis ini sebagai mata rantai dan bukti kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Aku ngotot sama kok gak teman belas. Lagi lek gak mergo cinta Rasulullah, lah lapo bengi-bengi direwangi melek kaya ngene. Kaya atok kelon. Ini karena kecintaan kita kepada Rasulullah. Lek wis ngono enteng nglakoni perintah. Makanya sing terakhir rumakno, kula baleni mawon tugas kita ittiba li sunnati Rasulillah. Ittiba niku nderek. Nderek niku manut. Lah manut niku nderek. Nderek niku manut. Manut niku nderek. Nderek niku manut. Pun aku gawe dalil Jawa ae. Golek dalil Arab, ngono-ngono kae gak kira dunung. Oke coy. Dalil Jawa ae. Manut iku ketoke sepele tapi hasilnya gede. Dalile sapa wonge manut mesti katut. Tak baleni sapa wonge gelem manut mesti bakal katut. Saman kok manut wong budal ning masjid, mesti saman katut tekan masjid. Walaupun dane saman yo ora kate jamaah, tapi mergo sampean manut wong budal ning masjid, mesti saman katut tekan masjid. Akhirnya yo katut melu wudu, katut melu jamaah. Saman manut wong budal pengajian, katut tekan nggon pengajian. Ana ndung-ndungan jajan yo katut oleh. Nanti wis entek jajane. Lho sampean kok manut wong budal nonton orkes, katut tekan nggon orkesan. Engko ana teman-teman watu ana joto-jotosan, katut kena joto sampean. Katut kena antem watu. Mergo sampean manut. Maaf, sampean kok manut wong budal ning pelacuran, katut tekan nggon pelacuran sampean. Walaupun jane ora kate mrono, tapi mergo sampean manut wong budal ning pelacuran, katut Surabaya ndoli nganjuk guyangan. Kediri mampir. Gresik yo petien kono. Apal langganan kok ora apal piye? Maksude ku langganan ngisi pengajian. Anggitmu langganan opo? Mosok kiai kok nyenok banget, Pak. Lho aku lho, Pak, lek kate mlebu nang nggon ngono ku, mesti konangan wong. Lah wong raiku wis dikenal wong sak Indonesia. Duh, aku enggak GR kok. Kan rata-rata di HP kamu ada ceramah aku. Tahu dong. Nah, aku mlebu nang ngono iku, meneh yo masuk koran, halaman pertama tulisane kau medine berita gempar. Kiai Haji Anwar Zahid semalam meteing kring di atas pelukan lonte. Lah sepurane Bu, aku nek lonte tak omongno lonte. Aku ki wong apa anane, ora kaya wong-wong iki kemenyek, adek diperhalus bahasane. Wanita penghibur. Apa kenaan diarani wanita penghibur. Malah dhewe bangga, berarti saya kan bisa menghibur banyak orang. Nek aku ya lonte ngono wis sawen. Lho sampean kok manut wong budal mrono, ya katut sampean. Heh, sampean gelem manut ulama mesti katut oleh barokah ulama. Amin. Sampean kok manut kiai katut oleh barokah kiai. Katut oleh ilmune kiai. Nyoto santriku sing nyupiri aku lho manut aku. Ono dina-dina ya katut dhewe. Aku ngaji nang Pesuruan, dhewe katut tekan Pesuruan. Aku ngaji nang Semarang, dhewe katut tekan Semarang wong manut aku. Mau awan sore aku ora den santri Gresik, dhewe katut tekan kono. Terus iki oh mantun Isa kula tenggene Imaan dukun, dhewe manut aku, katut tekan Imaan. Saniki aku nang Gosari, dhewe manut aku, katut tekan kene. Engko mari ngene aku dikei mangan. Ono mangane ora iki, Bu? Nah, aku tiwas crita nang gak ono mangane, Bu. Engko santriku katut dikei mangan, mergo manut aku. Mulai aku digawani berkat disiapi pura karo panitia. Engko lah santriku ya katut oleh berkat. Mergo manut aku. Malah kadang-kadang karo panitia di sawisi siji, dikei siji. Kiai ini sering ngalah, Pak, wis ben berkate digumule santrine. Kiai ini ngalah. Makane kok kene kok lek ana ke ana dhewe-dhewe ya. Yen jagani ngono iku. Sama ini melu urun piro saja ini. Orang melu urun ini teras terus saja. Sama kok manut Rasulullah. Mesti sama katut oleh karomai Rasulullah. Kemuliaan Rasulullah. Oleh syafaat Rasulullah.
Lah manut Rasulullah ku rumuse jane sederhana, sederhana sekali. Ya apa? Kula sampean kate nglakoni apa ae mikir iki lek cara Kanjeng Nabi ya apa ya? Ayo ditiru dilakoni. Ku mesti bener gak kira salah, mesti tepat, mesti selamat gak kira sasar. Pokok gelem mikir iki nek cara Kanjeng Nabi ya apa? Kate apa ae? Kate mangan, yo ngono, iki lek cara Kanjeng Nabi ya apa? Bagaimana Rasulullah ketika makan? Ayo ditiru mesti barokah. Rasulullah kalau badhe dahar weso dhisik, weso. Wong kene nek ngarani apa to ngene? Ije, ije dhisik. Paling Gresik kota ngono ngarani ijuk. Nek Lamongan iso. Nek cara nggen kula kan cuci tangan. Kan. Awak dhewe ayo tiru. Lek kate mangan, ayo cuci tangan dulu biar kuman-kuman penyakit itu ndak masuk ke dalam tubuh kita. Maaf Pak kalau sekali waktu saya pakai bahasa agak kemenyek. Karena saya tahu Gosari sekarang orangnya kemenyek-kemenyek. Tahu dong. Ya wong Gosari ku saiki ngomong-ngomong itu gaya-gaya kok bahasa Indonesia kok. Gayane pol. Tak bojone lho bahasa Indonesia. Wong lanang mari mangan nglawone gak entek ngomong nang semono. Mama, ini pindangnya didekek di mana, Mama? Terus sing wedok, ya geletakan di pinggir sega, Pak. Ya geletakan di pinggir seganya. Jare sing lanang, ataknya nanti digondol kucing, Mang. Ataknya. Enggak apa-apa, kucingnya sudah tak kencang kok. Kemenyek. Jembok aku. Nyelokno anake kadek mama. Papa gaweane mbedet iwake mama. Rasulullah lek badhe dahar ndonga. Ayo awak dhewe tiru lek kate mangan ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah barokah kami di dalam makanan dan minum akan engkau berikan kepada kami, akan masuk ke dalam perut kami. Mesti engkau barokah. Saiki wake penyakit sing sumbere teko panganan. Mergo wong saiki wake sing lek kate mangan gak gelem ndonga. Sing gerang-gerang itu gak gelem ndonga. Lah nek arek cilik akan ndonga, wong arek cilik janji kate mangan niku diperkosa ibune. Ayo doa dulu mau makan doa, doa. Nah, apa lho di sekolahan diulangi, ngaji diulang, janji kate mangan arek-arek mesti ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik yana fi ma yajtana wa qina adzabannar. Amin. Iso ibuke emplak-emplok ngono. Sual kesuwelak-lek. Ibuke tepak mangan gak ndonga, weru anake dilokno. Ibu makan kok gak doa. Wis. Wong tuwa lek ndonga dibatin. Gak oleh banter-banter, narik cilik ropo, cerewet. Padahal ibu ini gak apal. Kate opo ae sampean ngono, mikir iki lek cara Kanjeng Nabi ya opo? Ngapunten yo, kate kumpul bojo. Ya ngono, mikir aku kate kumpul bojo. Iki lek cara Kanjeng Nabi ya opo? Bagaimana metode Nabi ketika berhubungan suami istri? Ayo ditiru, dilakoni, kok mesti apik dadine. Barokah putra putrine apik-apik. Bagaimana metode Nabi yang badhe kempal garwane? Kanjeng Nabi yang badhe kempal garwa wudu riyen. Awak dhewe ayo tiru, lek kate kumpul bojo wudu dhisik. Alah, Pak, kate wudu barang. Paling koyo batal meneh. Yo batal meneh wong pancen kate semedon kowe. Lho lapo kok kadek dikongkon wudu? Heh. Hoi. Hoi. Tazkiyatun nafas, nyuceni batin. Satu, yang kedua wudu untuk ngusir setan. Wong iku lek duwe wudu, dikancani malaikat, dibarengi malaikat, dijogo malaikat. Setane nyingkre, setane ngale. Lek gak duwe wudu, setane moro, malaikate sing nyingkre, dibarengi setan. Makane dikongkon wudu dhisik. Terus mari wudu, Pak. Aja langsung metingkring. Sholat dulu, walau rokaat ini gak usah akeh-akeh wis, rong rokaat yang ringan-ringan saja. Rokaat pertama mari Fatihah maca qul a'udzu birabbil falaq. Rokaat kedua mari Fatihah qul a'udzu birabbin nas. Itu surat muawwidzatain, ayat-ayat perlindungan ben gak gampang dibarengi setan, digoda setan. Mari sholat, masih yo dulu yo wiridan. Walaupun hanya maca Yasin ping 4.
terus waqiah iku ping 7, surat Ar-Rahman iso ping 9. Engko terus tambahi la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim iku ping 40. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir ping 70. Mari ngono ya Allah ya qadim, ya Allah ya qadim, ya Allah ya qadim iku ping 99. Ya latif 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 niku ping 313. Sapa ngomong selak purut mau ngono diulangi wong kok purat-purut. Lah itu metode Nabi. Lah nek panjenengan purun tiru ngoten Bapak Ibu, insyaallah mangke ora sida. Artine dungo, joninggal dungo. Bukankah Rasulullah mengajarkan doa sederhana? Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma rozaktana. Dibaca, ya Allah, jauhkan kami, saya dan istri saya dari syaitan. Jauhkan pula syaitan dari calon anak yang akan kau berikan kepada kami. Boleh ditakdir tuh anak-anak gak gampang kena godane syaitan. Mohon maaf, arek saiki nakal-nakal mbok wetik-wetik mbok buling-buling iku mergo paling gara-garane yo wong tuane iku lho lek ngono kudu ora gelem dungo. Moro nyengklak ae. Dungo. Pak gak iso dungo ae, Pak. Dungo kok gak iso. Dungo iku gak kudu bahasa Arab pengumuman. Bahasa Inggris kena, bahasa Indonesia kena, cara nggo sari yo kena. Gak kudu bahasa Arab. Memang afdalu doa bil lughatil arabiyyah. Dungo paling afdal, paling sahih, paling utama pakai bahasa Arab. Itu kalau panjenengan ngerti karepe atau doa yang dari Quran, doa yang dari hadis, ta'abbud bi tilawati, maca wis ibadah oleh ganjaran. Selain itu, nanti bang Arab gak ro karepe, atuh cara Jawa ro karepe, bahasa Indonesia ro karepe. Nggo rek-rek maca donga Arab sing diwaca salah. Loro kabeh. Kate kumpul bojo gayae maca donga Arab. Lah sing diwaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Iku dongane mlebu WC. Meneh anakmu yang ngentutan. Ngotenge blendingan mentrat-mentrat perkara kliru donga. Ya gak kudu persis Allahumma iku. Sak isomu. Engko nang maksa ngapalno entuk siap donga dhisik dik. Allahumma. Ya apa dik terusane dik? Aku ya lali, Pak. Allahumma. Jare Pak Anwar kulo ya apa? Mbok aku lali. Allahumma. Jare sing wedok, kul huwaile sawen ngene. Allahumma, Allahumma. Meneng ayo tadi kal turu kapok kon. Ora aku dumeksa iku kon Allahumma. Aku disenggai bojomu kon kul huwaile kesawen. Iso ae kul hu yo gawe kul hu iku ae, Pak. Halo. Wis kul hu iku ae diwaca sing mantep tapi karo merem-merem ngono. Kate kumpul yo a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Jare sing wedok, aku kate sampean tahlili ya, Pak. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, ben mantep kok diimboi. Sadaqallahul azim. Jare malaikat e iya iya. Nah, mari ngono ndonga, cara Jawa ae gak apa-apa. Sik aku kudu Arab. Ya Allah Gusti, kanthi barokah kulhu kula badhe ngonoan. Mugi-mugi panjenengan tebihaken saking penggodane setan. Panjenengan reksa, panjenengan dadosaken keturunan ingkang sae, ingkang saleh-salehah. Wis sing diguyu apa ya? Ya wis seru ngono. Ya ganti-ganti ya Allah. Kula badhe smekdon. Pokoke ndonga pokoke. Halo. Kate lapo ae ngono. Hubungan karo tangga serawung karo tangga yang ngono mikire. Iki nek cara Kanjeng Nabi ya apa? Dieleki tangga, difitnah tangga, ya mikir iki lek cara Kanjeng Nabi ya apa? Aku takon sampean jawab, Kanjeng Nabi dieleki wong bales elek napa mboten? Kanjeng Nabi difitnah, balas memfitnah napa mboten? Lek wong gosari dieleki tangga balas elek napa mboten? Kok iso kompak ya? Aja kok nganti dieleki. Lah wong buwuhan balike ora imbang ngono. Nek undat-undat setahun gak mari-mari. Angger ketemu wong dijak omong. Dik, sampean wingi nane iko
budal ora dek kon duwe gawe. Ya budal to, Mbak. Berkate apa? Mulai wis kate berkate apa? Cocokan. Aku juga ngira dik lek wong e kaya ngono iku. Aku iku bowo wis tak akeh-akehi, gak duwe beras tak tempur-tempurno. Saya tak kei beras 4 kilo, mari ngono ana klopone papat, saya tak gawano lengo, saya tak kei brambang isih wis gak karo kan bapakne bareng nek boyo akeh 200.000 lho, Dik. Ngono ku winginane aku duwe gawe golek balekno ya Allah. Ngene iki diomong jare wong ngene iki cerewet, kate gak diomong anten wong ya kebiat. Ya Allah, kate opo iki? Kate ibadah yang ngono, iki lek cara Kanjeng Nabi ya opo? Salat ya opo Kanjeng Nabi? Rasulullah itu kalau salat enggak pernah ninggalkan jamaah. Padha nggih kalih bapak-bapak mriki nggih. Jamaah no warung. Warung ate warung panggon. Awak dhewe ayo tiru, usahakan kalau salat jamaah. Insyaallah urusan salat jamaah akan saya sampaikan pada serial berikutnya. Iku urusannya pengajian Isra Mi'raj. Wis jam 12. Pak dereng iket mau. Ngapunten niku mawon sing kula aturke lagi sitok fi nikmatillah. Mangke sing nomor 2 fi naz', nomor 3 fil qabr, nomor 4 fil ba'ts, nomor 5 fil akhirah, nomor 6 fil jannah. Cek 6 utange, kapan-kapan undang omange. Sik siji lho wis meh 2 jam. Pangapunten Bapak Ibu, mudah-mudahan yang saya sampaikan ada manfaatnya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma salli 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala 'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin اللهم أن ربنا لا إله إلا أنت عنك توكلنا وإنك نبنا وإنك المصير رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإنك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد حاض بكل شيء علما اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر غيرنا ومن شر كل دابة أنت أخذ بناصيتنا اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيق ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما صلة صلة مباركة تفرقنا من بعد تفرق عظيمة اللهم اجعل هذه القرية قرية قسري مأمورة بعبادك الصالحين ومأمورة بعبادك المؤمنين ومأمورة بعبادك المتقين ومأمورة بعبادك المخلصين اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم دنيانا وسلم آخرتنا ولا تسلط علينا إيماننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة وارزقنا خير الدنيا والآخرة وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيد الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين nyuwun pangapunten hadanallahu iyyakum ajma'in assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.